Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi nih channel Dimas Senal, channel Jawa Se. Joni. Alhamdulillah. Air Rara. Ampun gak bundut. Ya Allah ya. Datang lagi nganu. Orang pagri. Reme blas. Kocok BBM lho. Ojo lele, ojo. Aku yo bingung apa-apa. Outfit kita sudah siap untuk mengarungi apa teman-teman? Perbangunan. Kita siap membangun Negeri ini. Mengarungi perlombaan bebek bos iki wae. Nah, yo. Iki congorem tek putek-putek nyapel. Kering le. Tapi Nyapa lho, Bang. Ora dilat teh. Dewi berapa wi? Sopo? Apa? Bar kosal-kosal lagi. Aku lu ning omah istirahat mo. Wah, mana mungkin enggak ada. Tak kon istirahat selawase lho, Jak. Rak setruk Aku ngawur. selawasi ber lho nyampur. Lah nyapu. Lah kuwi makanan kok. Wes. Udah yo. Oke guys. Jadi hari ini awake sudah memakai di sini kita, yo Bora. Outfit yo Bora. Jadi awake dhewe iki ben disegani wong ning kono. Karena di Indonesia itu ketika kamu punya seragam, lu punya kuasa. Ya enggak? Lu punya jabatan, lu punya kuasa ya. Oke, review dulu. Rapper guys. Outfit gue rapper nih. Kok tinju. Kok yang petinju. Kowe iki duwe tukang rewang loro iki. Opo? Kaos mulai gosok. Jaket ora kaos. Yo ndak lencu niki. Jajal. YouTuber lencu. Lah iya iki piye mbok kok ngene. Aduh. Kan mending Iki kene apa le? Sorban cocok. Cocok. Wis sorban. Pancen ngene lho. Yo senggak iki rada Iki nek mbok setrika iki bolong. Iki aduh. Ngapa lho kowe kok iso? Masa bolong wis. Bolong iki. Emang style lecek. Iki digone anu apa jenenge iku lho. Sletingnya lho. Bangkan selatinan. Ini guys, outfit gue ya. Nah, Emang ngono. Ya ini kan ya emang stylenya dia kan style lecek mau nih. Kan parasut. Parasut. Oh, tahu sendiri kan. Kencing. Apa? Kencing. yes. Ya, ini gue apa itu outfit 2000-an. Foto-foto biyen ya lele ya, Pak. Aku itu. Lah ke wingi ning apa pring-pringan yo ngono lho. Wes. Masa iya? Dipasang indoor. Tangan ning pipi. Ini lho, ini ngene. Oh ngene. Guys. Wes, kita lanjut outfit teman-teman lainnya. Apa nih? Jelas kowe. Senene sepi kowe. Septi. Heeh. Septi di bojo teng Septi ngene. kula bojone jare nduk. Rasa Lho iki masuk proyek dimarahi. Karena enggak celana panjang. Ya kan hari ini kita nggak masuk proyek mau. Oh iya. Kita masuk Oke. Apa? masuk perlombaan emo. Oh. Lokasi Apa, perlombaan. Sok bagus lo lama-lama. Nyapo lho kowe iki yo. Iso. Oke, Aci dengan outfit pegawai tambang, guys. Buma. Buma, Buma, Bu MA. Buma. Oke, masuk. Iki Pak Rara dadi kecil, guys. Keamanan nih PT Pagoda Sakti Saraira. Oke, kue. Keamanan nih bos. Kalau berani maju sini satu persatu. Mati. Nantang. Kenapa? Ini sini sing nantang kowe lho. Aku izin. Cuman kira ro. Pas Pak ning rumah sakit ke lho yo. Masa iya? Untung Pak Nur rumah sakit detik ke situ. Pizza MMA. Langsung. Aku di DM. Dar, omong licing. Tak tero Malang tak bayari kabeh PP no. Bos, iki tak kon ngurusi Pak Eke bos yo masa MMA prei dhisik iki to ya. Aku lah tenan. Aku nek gak kancanem tenan no langsung. Tak du. Masa iya? Tak du tak dadekno dhuwit, malah tak golekno sponsor yo moyo. Gelem ora cinta pani. Lah musuhe nek terima kowe yo wani tok aja. Oh, gak iki MMA. MMA yo ora kelas apa. Tapi akeh mandur musuh. Yo, ora kelas ora apa-apa. Menyek MMA. Menyek kok masuk sak kelas e. Aku ora kelas. Ora imbangi. Ora imbangi. Kene wong opo? Kelas opo? Keamanan RT lho kayak gini. Kelas MMA TIT gitu yo. Oke. Lanjut ini. Iki seragam apa sih Dur kok? Iki anjir lo.
Iki seragam apa sih? Lho, seragam piye le? Nyapa le mati. Kok aku wis sumuk le nganggo iki. Sumu nyapu apa kok aduh. Aku kaos jeru piye? Gue jeronan be. Aku iya. Dewe, iki pegawe apa kowe? Ya Tambang biasa lah potato. polosan. Gak iki nganu panelan iki. Los-losan iki. Berarti macam lah no, los ya. Los. Iya. Triple L telu. Iya. Kowe iki. Foto batasi anak. Ciduk tenan iki kowe. Tapi ke cara detail cek. Ora enak lah. Wis lele iki wis. Yo ora. Wis sepatune anjing. Anjay, Jordani. Jordani. Dia pakai jumbo, guys. Ya, anjir. Keren dia nih. Lanjut. Siapa yang masuk? Aku nganggo KKA. pagoda sakti. Wajah. KKI iki. Iya pagoda. Pagoda iki apa? Apa, Dor? Bodi harnas. Apa? Pagoda ya pondok. Pagoda sakti yo PT ku sing ning Kediri ge lek. Anjay, ngomong Ini gawe apa, Don? Dodolan permen. Gawe apa? Pasang panel. Oh, iki sik panel. Panel dinding. Iki apa? Iki nganu apa? Ngisarane panel. Ora. Kabel apa? Kabel Penul. bawah tanah nul. wah anjay. Gali pinggir jalan. Gali ning pinggir jalan iku. Gali jelas. Aku gali aku seragam iki lho. Beda nek sing harian nuki harian kantor nuki ora nggo seragam nek harian borongan iki jelas sing nganggo. Wes iki kenan iki, guys. Engko nek kowe nganggo instansi ngene iki kuwi disneni ora. Aman wong aku alumni kok. Lah ya sapa sing wani nyeneni yo. Ora nek sosan yo. Kowe alumni yo? Alumni iki seragamku dhewe kok. Jan. Lah aku tuku e. Lah, Lah yo ayo GTIP Oh ayo lah kok. Tenang saya sebagai keamanan tenang dulu ya. Tenang. Kudune omonganmu aja. Aku tuku kok kleru nek kowe tuku. Ya. Kamu pernah menimba ilmu di sana. Nah, lah yo kan aku alumni. Ini adalah Ya enggak usah lalang kayak tenang. jadi ini nanti gini teman-teman. Tempatnya kita lomba itu nanti berada di Kampusku. ya STTR. mantan kampusnya Jaki di STTR. Jadi nanti kalau seumpama ada apa-apa kan Jaki, yo kan saya paham kono maksudnya ngono lho. Yo paham layune. Yo. Lah paham kono ki. Berarti paham. Tenang lah wis apal rute-rutene mau pokoke. Lah karo go pancing Gopone. ning kolam jere enek iwake. Lele. Kowe tau nok lele. Kok main bajing, gak apa jelek kok iso. Wes ayo kita OTW guys dengan outfit teman-teman yang seperti ini guys, ya bra. Wes yo, kita OTW dulu guys. Rasane siap ya. Sudah sampai ke tempatnya guys. Masa sudah terlihat. Terus kita orang sing duwe ning omah ora. Jawab apa? Wis kok tangkep mana. Ayo. Anjir, tambah apik guys. Yuk syuting itu syuting. Iya coy, apik coy iki. Syuting, bikinnya syuting. Anjir. Dia sudah kelihatan cantik-cantiknya guys. Pokoknya. Yo piye? Kayak aku kecil. Mundur. Bisa. Ben ora wi. Ora usah. Ngos-ngosan dulu. Soalnya dilek. Halo, coba syuting kono. Bagus. Ayo coba sih. Sing iso yo mandor ya. Bicinge gudeg tenan pura. Sing iso iki lho. Oh iya. Kan pernah Ojo wis ojo pe. Wis aku tak nyuting sik. Wis kene ben syuting Mas Surya. Ojo pe. Wis. Pe ojo. Kowe iso celek ndek iki. Pe. Ojo pe. Jaki sang penakluk apa iki? Kewan. Jadi pemirsa kan penakluk kewan. Kenapa ngos? Ayo bisa. Apa lagu ya? Yo ora usah lah kok lapo lek. Mandor sing Nyapo kowe wedi. duwe biasane sing nyekel. Anak jingkel-jingkel lho. Tinggal sik ra apa-apa lah. Oh iya. Kok kowe mau jam mlebu kok. Wis ini lho, coba ayo, Cik. Mlebu. Anake jingkel-jingkel. Yo mlebu Zak. Sik ulang sing le. Yang lebokke ki iso. Ayo, Cing. Ono golekno rono neh. Ndi ki? Kene le. Wis ora ngono carane. Mbok kira kresek mobil. Iya lah, yo. Ngene lho, Mo. Iya. Kono gesik. Kok ngarep.
Kok ndase? Iya. Iya, pendelepno. Oh. Ndase yo ben pecungu lho. Lah wis. Wah, bak iso nebasa. Ora iki kan ora muat. Lah ora mbok dandani sik kok. Dandan iki engko ning kono, ning ngarepan. Lah mbok kek kene kalunge ra yo rusak kabeh. Iya, weh, kuwi bener rek kuwi. Ya wis tak ono. Ini jam 9 lebih 19. Anake ben dimongan wae yo. Iya, tok Oke, kae. mbok pasrano sik pra. Ora usah ndekne lho. Wis, Ndi wis. anake emang? Mlayu wis melok kok. Wis melok. Mau pitik. Melok pitik, dingu pitik wis ki. Tenan pitik. Sebelum kita mulai perlombaan ini, Pitik berapa iki? Anake ditinggal. Ayo berdoa dhisik yuk. Berdoa dhisik yuk. Muka rak susu. Dadi aku ora. Le wayang nyerang ki. Ya gitu. Ci, ketok ci. Jadi lu. Iya. Ya teman-teman. Kita berdoa ben. Ngaji. Kenapa itu? Sebelum memulai aktivitas hari ini, Duh, kok aktivitas lu gini lomba apa? yuk aktivitas lomba. Ya, wes. Sebelum memulai lomba hari ini, mari kita berdoa. Semoga diberi kelancaran. Amin. Amin. Semoga juara. Amin. Al-Fatihah. Amin. Ini dunganya cuma gini. Pada ada kalai, kelebut. Coba nih sih. Ku coba nih kono yo. oh ning kono. Iya. Oh iya wis, engko ning kono. Ora, ning kene iki sing abot iki peranku. Tenan. Masa jopo kuwi pikiran ora nyanduk pedhot cuk sarapan. Aku pitek sur aku karo ngene iki. Lah ngopo lho ngopo. Wes, yo. Jopo nih. Ayo. Aku kan gak dukun lho, Pak. Ya penak. Jawabane sing akeh mo. Entek le. Wes ayo. Wis ayo Wes, ning kono ini. dipikir sik Saya dadi. gitu teman burung ki. Teman burung. Yo mangan ke. Ayo. Oke teman-teman. Kita sudah sampai ke tempat arena. Amunten iki. Iki kan ajeng Kenapa? napa? Konsumsi. Heeh. Ini kan keluarga dari sendiri yang pinten sak grup ini. Oh niki. Ciro lupat mo 6. Dari grup Apa jenenge di jumblek embek. MB. MB. MB guys. Embedor. Ah. 6 orang. 10.000. Oke. Konsumsinya untuk apa ini? Nanti ada makan siang. Makan siang. Iya. Oke, 6 ya. Nanti itu kuponnya bisa dibuka. Oke, 6 berarti bro. Langsung bayar. 10.000 mawon. Sak wong 10.006. Ya, ini buat parkirnya yang 10. Parkir. Oke, nek ono. Yo bos, bosnya kuwi. Ini iki sing duwe bebek. Apa menangi ngene iki? Ndak yo ngono. Jadi kita Lho, kalau mari riset, kerudunge apik Lho lho. iki kudu dipateni lagune iki. Ya bro. Kontes entok nasional, guys. Ya bro. Oke. Oh, oke. Wah, Aku nomor harus 6 sabar. per 6 per Iya. angka keberuntungan Iya, nih. Pak. 1256. Iki angka keberuntungan nih, Per. Ngasih kok. Lah kok nomor 6 kene wong 6. Iki 6 ki karena jumlah aja. Jare iya. Tapi iki angka keberuntunganku, Pe. Oke. Lagi gak daftar sih, selak. Yo daftar no kene. Ayo guys, kita daftar dulu. Lagune kok tak pernah maten ini. Lele kira mbok kayak iki. Lah iya. Kayak isi omong. Nek kono ae berarti. Ojo enek ketok wong iku. Ini kene sisan. Ya wis, cekel iki iki. Mas Suryo iki, Jaki. Kayak ini lho. Lele udah ucon. Ini. Kirung kowe iki ambil kene. Sini. Walah kesithik ngene kok. Yo. Ya Pak Kene, bisa Pak Kene. Oh. Gak Terus. Lagi iki telepon nang kene. Wala iki piye cok. Ngene lho. Untuk temak harus Wah, sak anak elit. Kita udah siap guys. Oh, yo nganggo iso. Kisone padha putih. Kita untuk mendaftarkan ini guys. Iya bro. Daftarkan. Yo Ibra.
Nggih, Bu. Pengingisan jenengan. Ada itu sini Bi. Hah? Masuk yo. Lho, bojone Pak Tule yo. Tahu kasih tak guys. Nah, iki pelak pilih iki. Nyek, pelak pilih. Pelak pilih wong e. Iki mau mendenggo kalkun. Iya. Biayanya makin gede. Hah? Banyak gede. Kayaknya Ompel. Ning goblok. Kayak kowe. Awas running dalan. Kok iso kayak kecer iki, guys. Ayo. Ayo le, ayo kakek. Anu iki. Diri on the best juga ada basong es krim. Daftaran Semua jenis basong. Anak siapa Dan gitu? juga moko es krim semua jenis Kene. moko. Dan juga kami ingatkan bahwa nanti Cek, kiri, Mas. hadiah kelas jumbo dan Ayo, Le. Bias yang mana nanti juara satu dari basong all the best yang sudah disiapkan oleh panitia, yaitu juara dari juara satu uang perawatan 1 juta dan dari sertifikat juga untuk juara dua Hei, kan pakai ae. Mereka. Apa nih? Mau. Nyek, weh. Wah, nyek guys iki. Syuting, guys. Ngadok. Api, yo bola. Api Mas Rul Mas. Iki cukup itu sakit. Iya, Api, Mas. Api. Wah, menang dor. Ayo. Dewi dan Musik Indonesia. Daftar dulu guys. Kita menjadi pusat perhatian karena orang-orang kena mental dengan bebek kita guys. Ya benar. Api yo. Api. Mungkin ada Bapak Mas, Ayo, Ibu, Mbak, yang mana sudah Yes. Ya, terima kasih untuk Bapak Bu dari Nek ngono ojo. Kelas apa? Kelas sembrek. Anake 5, wae mati. Oke. Bisa langsung ada tempat yang sudah disiapkan oleh panitia. Terima kasih. Syuting dia. Nanti dia. Musik Indonesia. Jadi kati kayak cangkem kok. Ya ora oleh iki. Yo, iki aku yakin loh Dika. Ya sano sepeda hias. Kelas sembrek nek ora. Kelas nganu Mas. Asik yo pae majenas kita biar tahu maksudnya apa. Ya monggo untuk Bapak Ibu karena sudah Kata apa Mas? yang sudah hadir apabila ada itu Eksotik. Eksotik. Komandor Komandan kan soalnya. untuk membawa Nomor piro wi? Nama entoknya nama. dan untuk pesan nomor bisa masih ada Bujuy. Langsung bujuy Mas. Nama kandangnya apa? MB. MB. Asal darah bunti. Asal darah bunti. Cepu. Ini cepu udah ada berapa orang Mas yang daftar? Banyak cepu. Nomor telepon. Pilih. Pasal HP kuning kono. 0822. Dapat kartunya nomor teleponnya. 4570 8594. Patani sih. Lagu nih guys. Sik, sabar. Audionya dilangi yo. Siapa po? Foto sih. Foto teman. Foto. Ayo. Juara.
Keblek kok. Kenapa? Keblek kok. Kendus, Le. Kendus, Le. Kendus, kendus. Tarik kardus. Ngawur Caca. Pamer saya juga buat gitu. Komandor FD. Komandor FD. Wes, nanti kita lanjut lagi, guys.